ngelmu iku ora semando wah ya kelakone kanthi laku lekase lawan kas nduk kene ayo ada Din nih kandhane karo Ini. Kang Petruk siramu kudu manut Ya, karo manut. wong sepuh karo piyayi sepuh kudu miturut ngono ini tegas sekas nyang toho sani satya budya pangekase durhaka kanthi bawa ya Tru pucung bawanipun kagem para sepuh lan para pepunden lan Inggih. kaneman ingkang seneng nguri-uri marang budaya kabudayan Jawi ayo Tru karo Mbak Linda Nyuyalista Budaya nggih Kang Sinengkuyung karo saking kula mawon BP nggih Yo. Karo Solihun video syuting wajan kaya rombongan wis nganggo mangga Mbak Yune singgarep mangkat asik ser mungkin kriyen iya kang camete sinapike iya sinapi kakang sampun caket langene iku Iya. geteng sampun dugi iya Pak sopir
aduh aduh